Ya para pendekar Ranting Samberjo. Wah. Pak Kapolsek request minta yang paling ujung gitu nih. Itu request Pak Kapolsek. Iya. Artisnya Jawa Timur. Iya. Berapa Ju? Warna Audio. Udah Mozi Multimedia CMI Music. Wes tabuko ini katresnanku kanggo awakmu. Donga kudu kolamu urip ayam kanggo senengmu. Iya. Itu baru tanggung jawab. Rayon Sukorejo, Jambian. Maju sini. Kangen dong kangen rasa tegaran naik bodi eman hubungane uang sing tak tresnani tak gawe sandaran ati mbok ojo satru wae sayangku jajal rasa percaya nek trimo kabar konjobo aku kerja nguripimu gue makmurne ati
Matur nuwun.